Awang ngicir duit ora temok dina nek ora ketemu diutak utek dijari jari ra temok lu tinggi sholat iso temok berko pasar rengel blonjo nggo duit 500.000 entek 300 mestine kan isek 200 lho kok karek 100 kile sing 100 nondi ora nemokno lu tinggi sholat iso temok. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Tuku kelopo telu. Allahu Akbar. Lengo rong kilo. Teri rong ewu. Sami Allahu liman hamidah. Pakane njaluk nyangkeng neraka. Allahu Akbar. Aku nyangkeng softtek loro. Allahu Akbar. Lah ya mestine ya sek 200 dhuwitku. Lho kok karek 100 sile nondi sing 100. Lho bareng attahiyatul mubarokatus shalawatu thayyibatulillah sampai mburi dhewe innaka hamidum majid. Iya diutang bojone Kang Majid mengopo sing 100. Temok wong lanang duwe kepinginan, wong wedok ya duwe kepinginan. Aku takon dijawab, wong lanang ngambek wong wedok kepinginane akeh ndi? Akeh wong wedok. Wong lanang lho kopiah siji cukup, wong wedok kodhong siji. Wong lanang duwe sandal siji, marem, wong wedok duwe sandal siji. Mangkane wong wedok sandangan piro ae kurang, sampai wong wedok wani lho nganggo sandangane wong lanang. Nek wong lanang gak wani gawe sandangane wong wedok. Celana sandangane wong lanang, wong wedok wani celanaan, kaos sandangane wong lanang, wong wedok wani kaosan. Ayo coba Pak Mudin kon nggae BH. Kebutuhane tambah akeh, wong wedok kebutuhane tambah akeh sehingga penghasilane wong lanang dianggap gak cukup. Lek sing nek sampean tok sing kerja Pak ya gak cukup. Orang tua sekarang itu menghadapi anak seakan tak berdaya. Padahal iki salah ngerusak tatanan. Sing bener tatanan yo, anak manut wong tua aja sampai kalah karo anak. Tapi saiki wong tua wis akeh sing kalah ambe anak. Yen apa nggih? Anak biyen rabi lo manut pilihane wong tua, dijodohno ambek wong tua, gak kenal balas moro-moro dirabekno. Bareng krungu lek kate dadi bojone, weruh teko kadoan sliden isin. Arek saiki. Lah saiki ibu-ibu sudah tidak begitu perhatian sama anak karena sibuk dengan pekerjaan. Ngapunten, lapo sibuk dengan pekerjaan. Yo polae ngoyak kepinginan. Kepinginane tambah akeh, kepinginane tambah akeh. Akhirnya sing kerja gak cukup sing lanang, sing wedok melu-melu kerja. Iki napa nggih? Anak gak kopen. Sampean biyen sik dadi anak, mari maghrib eling tagak sampean. Sinau ditunggoki karo ibu. Maca Quran disemak karo ibu. Kate turu diceritani ambek ibu, diceritani nabi-nabi. Saiki sampean kober ta ngeloni anak ngono. Sik aku takon, lek mari maghrib sampean nyimak anake maca Quran ta sampean TikTokan, Bu? Gak isin. Kan bojo karo bojo itu ora gelem. Ngomong sak ngomong karo bojo kon basa ora gelem, ampe wong liyae basane nglamit. Badhe tindak pundi, masyaallah. Ngono kuwi ambek bojone basa napa mboten? Bakul ese dibasani. Pinten Pak regine, Pak? Nene mbek bojone basa napa mboten? Terima kasih atas kejujuranmu. Nene bakul es kok mbok basani, dikeki apa to jane sampean? Oke ya sik gedhe ese bojo sampean to. Wis sesuai kehendak sampean. Nganti leleh barang. Iso cilik, iso gedhe. Sak njalukmu. Es. Ayo mau ngantene yo. Jeng lanang ganteng nang sing wedok elek. Didilokno. Nganteng lanange picek to piye nang jene. Entah lanang ganteng ngono.
kok iso rabi rosokan ngono lho. Ora melek to piye ranjene. Engko ngantene wedok ayu nang sing lanang elek. Ya dilokno yo an. Mbek ngelus dodo. Ya Allah, nganten wedok ilung ngipi apa janjane wong bocah ayune kaya ngono kaya gelem dirabi garangan nyangan-nyangan. Apa maneh katek ngantene lanang wedok padha eleke. Lagek ketok wis nyebut innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nganten, ngantene sing lanang elek, sing wedok elek ku sampe anake dadi apa. Eh, kok ngono? Wong kiai lho dilokno. Penek lambe kudungan. Ana kiai diundang pengajian kok tekane ndisiki ya dilokno. Kiai nek ra payu yo ngono. Wong acara urung mulai kok wis teko. Ketara nek njaluk mangan panitia.